kapok-kapok saya merata siko kubek pranyoto mbebayani kereng-kereng tangan nopi nandang wow netranya pindetang ana weta ira tur angkara kakang suwur gawe tonan ning sasapa neno anopi lahi Sumbo deling sak warna niki walas yang sapo kala kapo wapiso
Thank you.
Pancen nyoto
Kita ditakdirkan bersatu
lu ngenteni tekane pes wayang lagi tangan tangganti kowe mencet janji lu mau mesti bali rasane ngeto nganti lari wis pirang tahun anggorku ngenteni ngenteni sliramu mong soran dengan wis nanti ketika opo kowe ra kroso yen kowe sing seneng lan tresno kudune kowe kroso nalikane tirta enteni tekane wis wayahe tanganmu tangan iki kowe ucap janji lu mesti pergi wis WP tewas
Dute tipung mas. Wis nasibmu anakku sing tahan tresnani nandang kangen ring bapakku ra ono paran ditinggalke wiwit bayi isih rentan nganti umurmu wis tekan 17 saben bengi batin aku tansah nelongso nyawangan namu saiki dadi remaja kebangetan bapakmu apa ora krasa muga-muga dielingke sing kuwasa mengko saiki Pak Winaya Rabi wes wajibe bapakmu kudu maleni nganti saiki dununge aku ra ngerti do Gusti kawula nyuwun ditulungi wis lila anakku sing tak tresnani nandang kurang kawigaten ana iki ibu pasrah mring Gusti kang merepo dumati moga enggal mentah